iki janjane iki iso ngaji apa ora to ya? Aku pengen Lho, nyek. ora ngenek aku iki kur takon iso apa ora. Yo jelas gak iso aku. Tenan, gak iso tenan. Gak iso tenan aku sih. Yo iki jujur-jujuran yo. Tapi tolong nek aku jujur kalian jek gelem kan konconan karo aku. Wah, tapi aku jane golek kanca sing pinter ngaji ya. Nah, sekolahmu ki lulusan apa? Aslinya aku SDR lulus, Mas. Wah, tapi iki ngaji ra iso, sekolah ra lulus iki dadi apa kowe? Tapi aku biar pinter nglumpukno dhuwit. Ayo pinter nglumpuke duwite mbokmu ta. Tenan. Terus wayahe bocah-bocah metu kok kelas 6 pada mlebu SMP. Aku gak mlebu SMP semua aku. Ya kancamu mlebu SMP, kowe mlebu sel. Rabi. Oh, alah-alah rabi. Cilik wis rabi, gedene meh dadi apa? Ya aku rabi cilik mbiyen. Lah iya apa wis iso gawe anak kok rabi. Lah rabi karo sapa? Dirabi wong iki, tapi yo dipegat Mas, wancane yo wis rupane elek anake wong ra duwe. Yo ora pinter sisan uteke ngono lho. Wis ora usah mbok jelaske panjang-panjang iki aku wis ngerti kabeh.